budaya hiburan untuk kita sanggup menghibur Anda sampai hati gembira. Ojo rame-rame ayo nonton ceritane Cak Muji sutradarane Cak Widodo panjak kendange. Yo konco do bersatu, yo konco bareng maju, yo konco jo keliru karya budaya pancen jitu. Yo konco do bersatu, yo konco bareng maju, yo konco jo keliru karya budaya idamanku. Aja alon-alon. Teko digeraya-ya pedhot dhewe. Lompong bareng no pinggire kali nek godhong jarak rambo para sederek ingkang sami mirsani kula aturi pinarak ingkang ana kembang turi padha nantura bebe ando sing kundol ayo padha ditanturi ben bisa gedheno hasil produksi. Apa maneh waktune usahakno sing tepat, ojo nganti kurang lan ojo nganti ketinggalan. Kemajuane jaman saiki bocah lanang lan wadon wis padha ngerti wani berjuang manggul senjata padha teken abri kanggo membela Ibu Pertiwi. Iku ngono tujuan kang utama kanggo mbela negara ngluhurna bangsa supaya negara kita ben tetap merdeka. Nek ojo nganti
ngerti dijajali ya negara pancen dadi wong tuwa abot sanggane nek minterno anak gak titibandane supaya anak bisa dhuwur derajate berjuang kanggo negara uga lan bangsane sebalike anak kudu ngerti ya yen nyambut gawe aja sembrono senajan wis kawin aja lali karo wong tuwa sebab wong tuwa mono pepunden kang utama tapi nek lekas ana arek sing seloro karo wong tuane suka maedo pelajarane cuma dinggo tambel boto pamite budal sekolah dadak omben-ombenan bel koplo nek ngalor ngidul persis wong bento lali pelajaran dadi wong bodoh saben petuk arek wedok kaya-kaya dipek bojo bar saking bingunge mlebu kandang terus nunggang kebo namung semanten kidungan kula sahelan boten borong sakerso sing penting dolek seduluran wong urip sing penting sabar wong nek sabar subur nek gak sabar mesti masuk kubur lha niki temenan alah engko ngomong ijen ya gak penak wong kanca ya akeh lha amit-amit jabang bayi lan wedok madani kucing ae kon niku. Kon niku ngomong rambut-rambut. Lho la iya gambarno menungso nek sabar iku subur, Ding. Ngene lho rambut iku lak. Iki padha karo rejeki. Ana ga ana, ana ga ana jarene. Iki rambut ana, maru ga ana. Bathuk ga ana. Marno alis ana. Maru ga ana. Maru ana ga ana. Brengos ana. Are ga ana. Ga ana. Lho ga ana, ten ga ana. Iki untung. Ayo ga ana untungne. Oh, kan niku. Makane awak dhewe kaki iki njelu lho. Lah apa? Makane aku metu. Niku lho. Aku heran kok. Lah heranmu lha apa? Kacane menungso ambek kewan iki jek teges kewan ya, Wan. Lah kok iso kon niku? Lho nyatane ya. Nyatane apa? Lho, kucing iso gendaan. Kono wong kucing kok gendaan. Lho, iso gendaan. Lah kok iso? Aku lak duwe kucing ah. Heeh. Kucing-kucing sakmene kok lho. Oh iya. Kucing kuwi sakmene lho. Heeh. Saiki wis dadi sakmene. Lah kok tak ketok. Kucingmu terus ya apa? Lho ngene iki nek sore iki bel-belan barek kucine tanggoku. Heeh. Kucinge tanggoku iki kucing wedok. Oh. Kucingku lanang. Terus jam 12 ngono ngebel. Halo. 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 Oh. Iku gak ngebel kene unine ya ngono ku kon niku. Parun, apa ngono? Awak dhewe ya ngono ya. Waduh iki nyambut gawe apa rek enake iki ngene aku. Aku ngene lebut dolek kon niku kepengin kok jak nyambut gawe ngono. Lah mangkane iku apa?
Wong urip iki sing penting tukar pengalaman. Lah mangkane aku nyambut gawe zaman lawas iki wis bosen aku. Lah, apa dhewe nyambut gawe zaman lawas iki saiki kan wis gak ono. Ya iya. Nyambut gawe nyul kodhok iku gak ono wis saiki iku. Ya gak ono ya arang-arang sing iso. Hah? Kon terus suarane kodhok comomo colek kewan kodhok ngono. Lho, nek aku gak ero suarane. Kon ero. Nek aku ero. Ya apa sih? Suarane kodhok iki macem-macem. Macem-macem. Iya. Sih. Nek udan domper iku ya. Iki nggo senter nang mburi, nek suarane kodhok ngono. Iya. Heeh. Lho. Lah kok kon persis kodhok? Hah? Kok persis kon iku? Apa sebabnya suaraku persis kodhok? Lah sebabnya apa kok persis kodhok? Sebab mak tau digedhak bentindang. Kok ning ora. Lho, kandhani kok. Suarane kirik. Iso kon suarane kirik. Iso. Iki suarane kirik lanang ta wedok? Apa sebabnya persis kirik suaraku? Kok persis kirik sebabnya apa? Sebab bojomu tau digendak kirik. Kok ning ngawur kok niku. Ya apa? Kon iki sumpek. Iya, awake nyambut gawe. Awake dhewe kebingungan, Bud. Ya, saiki nyambut gawe apa? Wong awake dhewe iku mrono-mrono ya golek penggawean yo ngangel ngono lho. Saiki mumpung kepethuk aku termasuk karawamu. Iya. Ayo nyambut gawe karo aku. Nyambut gawe apa? Lho, terjun nang jiwa seni. Gak ngono jiwa seni katik terjun bareng sih ngono iku lho. Ya apa ngerti seni iku gampang ta? Ana terjun nek tentara tok iku terjun. Oh iya maksudnya terjun iku terjun payung iku ta? Apa? Maksudnya awake dhewe nyemplung nang jiwa seni. Nyemplung bareng kan nyemplung kali bareng. Oh, nah apa? Ayo terjun nang jiwa seni. Wah, nyambut gawe jiwa seni nyambut gawe apa, Bud? Kan iku lho. Lho, ngawur ae. Senajan seni tapi nek ditemeni. Iya. Lho, cukup disandal dipangan. Ngono ah. Kenek kanggo mbandani sekolah. Oh, iya wis ngono. Iya. Seni, kon seni. Apa seni ku? Termasuk terjun nang jiwa seni, drama. Dharma. Drama. Lho. Dharma. Wong drama kok dharma kan iku. Drama. Lah ya drama. Iya. Sing apa iki sing motif-motif ya apa? Iya. Lah iki peranane penting. Ceritane tugas dan cinta. Oh, tugas dan cinta. Iya. Peranane piro iku? Peranane dicuplik sing penting tok ae. Oh iya. Loro lanang karo wedok. Loro lanang karo wedok. Iya. Lah sing wedok jenenge Endang Lili Pinisilin. Gak ngono kok obat-obatan sebut. Lho gak apa-apa jeneng. Mar sing lanang. Lah sing lanang Bambang Edi Ngatemin. Wah, apa Bambang Edi Ngatemin? Lho, masalah jeneng gak apa-apa sing penting Bambang Edi Ngatijo ngono sing rada apik titik. Oh, jenenge Ngatemin kok. Ngatemin ah. Iya. Lah, saiki pembagian dibagi pelakune. Sing dadi lanang Bambange aku. Aku paling sing ganteng iki aku. Oh, aku. Ganteng ndi sih aku mek kon iku? Oh, yo ganteng aku titik. Hah? Ganteng aku titik. Ya wis aku ngalah nek ngono. Aku dadi Bambange. Sing dadi wedok, endange awakmu. Gendeng aku niku. Lho, lah apa? Lah saiki lu ngaku protol kabeh dadane wedok lho. Lho, masih sing macar aku ya gak gelem. Lah apa gak gelem? Sing dadi ku carane. Carane apa? Nun sewu. Raimu iki rain lanang. Rai yo ben. Kono waduh kasar, rek rai. Lah apa? Racuan. Praenmu, praen lanang. Iya. Kaya nun sewu tandake wet apa ludruk kang lanang ah. Iya apa. Tapi wedake tumpuk-tumpuk persis wong wedok. Lah terus brengos iki ya apa? Lah ya carane sih. Carane alis kandel ditukono silet. Dikrik krik. Ya. Marino brengos. Brengos dikrik krik cilik. Terus idep dijeboli brul. Orang dadi wedok domo goblok. Lah apa idep dicabuti ku? Diganti idep pasangan lho, Deng. Oh, ganti idep pasangan. Idep pasangan. Dipasang apa? Ya idepe kebo. Hah? Idepe kebo. Enak ndi mbek bendrat. Ya karo dicor maneh. Meneh domo. Idepe tandak iku lho. Oh, idepe tandak. Iya. Ya dawane piro? Lho, dawane 3 meter. Hah? 3 meter. Enak, mari buyar dadi drama meneh iso kene ngiyek pencit ngono ah. Kok kon iku. Idep ya paling dawa iku apa sak senti idep pasangan. Lah terus kaya pipi. Ya pipi. Bisane ketoke mempu-mempu. Iya. Wedake macem-macem. Iya, sing kanan.
Pipa sing kiwa Maya. Mari sing tengah Aspal. Lah apa? Kok aspal iki lho? Enak-enak ana wong dandane embong liwat tengah gletek-gletek. Enak nek raiku gepeng. Kon mau mulo mangkelan kok apa? Disekado ireng iku lho. Oh, disekado. Iya, ketok embangi. Nek masalah wajah wis. Masalah bangkean. Ditukokno stagen kendhit. Sing dawane 20 meter. 20 meter. Iya. Sing pungkasane sijine dicancang wit klopo sret. Sijine bangkeanmu sret. Kon tak user ser. Kendhit entek. Bangkean bangki. Kene bangki kene mblenduk goblok. Lah apa? Ya apa kan niku? Kene bangki kene mblenduk. Ya kaya kodhok ngono. Gawe ngono cek bangki. Mlaku kok. Kono kok. Oh, adane aneh penting. Nah, iki wis ya. Wis macake persis. Saiki kari tak delen alat. Kanggo praktek sih. Kate alat barang sih. Lho, ono sih. Ya wis. Ya ngene iki nek wis kadung dadi wedok, wis gak apa-apa. Nek wis dadi wedok kadhe rapi budi, carane sih namara seneng sih. Aku ngene ya wedi digendak budi dhewe aku. Aku untukku pepek rasane wis merangsang mbek aku. Wis, lha kok kok jiret iku? Jiret. Lah iku iki kon nek macak wedok. Oh, kudungan. Oh, dadi sing ngene kok. Lili. Iku lha apa kok niku? Tik. Kok niku lha apa? Kok biasa kan banteng pisan ngene. Kudungan ngono lho. Sih, kali kuplukan kon niku. Lho. Kejimat. Lah, iki nek dapur wedok. Lah, wis. Kon jenggenge kok diluk ae. Lah, wis persis ning ngono kon. Lah, alah ayo budal tibaan. Lho ngene iki bojoku ya ngono. Aku nang ngene persis bojoku. Heeh. Maune kan tak rebonding ya. Iya. Ret yo. Karena saiki tak kudungi brukut. Tak kudungi brukut ngene. Iya. Marun terus ayo Mas nang gone mertua. Ayo ngono. Heeh. Wakas ae dari mertua kene. Mantuku pintere rek jarine. Napa Mak? Saiki wis coba langgar anak. Mboten. Lah kok brukut ngono ya napa mboten brukut to nutupi kuping kula. Melar kula entek. Kok niku ngawur. Iki kon nek dok dadi endang. Jenengmu endang. Lili penisilin. Lah, ceritane bojomu tugas. Oh. Kon ditinggal nang omah duwe anak. Oh, duwe anak. Lho iya. Duwe anak piro? Ya duwe anak siji. Duwe anak siji. Kari anake. Sementara iki ae anakmu. Nah. Gendeng apa lho? Kok niku lho. Kok digo kanggo latihan. Cakri. Wis tak gak apa-apa. Iki umpama anakmu ngono lho. Oh, iki sama anakku. Heeh. Lah bojomu apa? Goblok iki. Lah apa kon niku? Aja nang mburi-mburi goblok. Oh, heeh. Sepatu mari nyok. Mari ngicaki telek ya kon mang. Iki kanggo anakmu. Oh, iki anak. Sementara ge latihan kok. Terus latihan iki apa? Lho, awakmu nang omah, ngudur rasa ngrasani bojomu kali tugas gak mule-mule. Oh, ngono. Iya. Jenenge Bambang. Ono omah. Halo. Wampune rek. Alah. Kudungmu gawe kudung. Iya. Tak gendong lho anake ya. Tak gendong kemana-mana. La la la. Iya, tapi nang tungokno. Arek iki maca wedok. Gak tau dadi wedok kon ki yo bopula. Ayo. Gak wis. Oh sampean Mas mulih. Loh, Dek Endang kan. Oh, iki apa iki? Aduh Mas apa Mas nyengkal iki. Dek Endang, endi anakmu? Anakmu. Lho alah lho. Iki Mas, Dek Endang, Lili penisilin. Iya Mas. Wah, aku kangen temen karo awakmu, Dik. Aku yo ngono uga Mas, wong jenenge wong wedok.
wedok. Iya. Aku cereno nang kremil diluk kok Mas. Ora apa. Aku kepengin bareng cemer-cemer. Ayo. Dendang. Iya. Untukmu iki masih ngono aja ketokno ngene. Maren. Kon iki lho medeni. Maren bojo wis ngene cek gelem ae. Dendang. Iya, Mas. Iki aku tugas nang gone luar nang Filipina. Iya. Njaluk cuti karo komandanku Sambang Mole. Oh, bek melek si game Mas sampean. Oh, sugih, Dik. Lah iki ngene, Dik. Ya apa, Mas? Anakmu ya apa kabare? Oh, anakku Mas. Kira awake panas, Mas. Oh, panas. Iya, soalnya petak sedino, Mas. Oh, kon niku. Ngene, Dendang. Iya, Mas. Ya iki sementing aku minta izin karo komandan. Mas, wingi tak dusi Mas sedino, lah ngono terus sampe gak garing-garing. Iki selamat tuh sampean mulai kok gak mulai tak dadekno cecek Mas iki. Iki anakmu. Anakku Mas. Dendang. Iki aku diizin karo komandan gak suwe-suwe. Iya, Mas iki wedok ta lanang, Mas? Iya. Ya rumah samu apa? Iki lanang ta wedok? Ya ge lanang ngono ae. Oh, alah anakku banci saiki. Oh, kon. Ngene, Dendang. Aku gak iso apa suwe maneh nang gone kene. Apa sebabnya? Aku balik maneh nang gone tugasku kono. Kowe lah Mas, ojo poo, aku iki gurung tuku kangen lho, Mas. Ngene, Dendang. Ojo kate nang ndi lho, Mas. Anane aku iki gak iso suwe mergo kono jek keru, Dik. Wis ojo, Mas. Sampeyan gak jane mbek aku, Mas. Ya sakno. Aku iki haus lho, Mas. Oh iya, Dik. Cuma jenenge tugas ya. Aku kesepian, Mas. Gak apa-apa. Sing penting aku tak nyelesaikno tugasku. Ojo, Mas. Wis ana omahe aku tak bali. Ojo sampeyan ana omahe, Mas gak nyambut gawe gak apa-apa. Dik, jenenge aku iki abot tugas, Dik. Bojo ya abot, tugas ya abot. Iya. Sementara kita balik aja melok, Dik. Ojo, Mas. Apa? Mari ngombe, Mas. Kok ambu warak. Iya. Aja melok aku tak balik. Gak bagi ojo wis. Pokoknya ojo, jangan tidak boleh pergi lagi. Dendang, aku tetep balik nang gone tugasku. Ojo, Mas, sampeyan gak iso nembe aku, Mas. Endang, wong sabar iku ana batese aja gawe abange mripatku, Dik. Ojo kadek ngono, Mas. Aja nganti aku muring-muring. Aku ket kemanten anyar, bal-balik sampeyan tinggal. Iya. Sampeyan mari gawe tur nyengkring, gawe nyengkring. Iki jenenge tugasku, Dik. Iki sakno, Mas, iki njaluk adik kok ya. Kono. Wis ta sementara iki Noma aku tak balik tugas. Wis gak iso, Mas. Gelem gak? Ojo, Mas. Gelem gak kan? Ayo, gelem gak? Omae. Ayo, omae. Tak sawat anakmu kapok kon kok. Aku kabeh kon seneng nek aku dadar otak. Lho, tugas iku aja dieloki. Aja dieloki Ya tapi gak ngaploki ngono. Wis aku sing dadi sing lanang. Kon sing wedok. Aku wedok ya? Dadi kon bambange? Iya. Iya wis. Kon dadi wedok, men kon. Gak ngarap banyu kon. Lani. Rasani. Cup-cup. Oh alah. Abot dadi wong wedok iku. Lapo? Lapo kok ndike aku iku? Masyaallah. Wedok kerake ngono. Wis ta, sing penting aku uga-uga kerake ya. Oh alah rek. Abot banget dadi wong wedok. Apa maneh duwe anak. Iki bojoku ngene tugas muga-muga Kang masih aja nganti ana langan apa-apa. Lah iki pirang-pirang wulan kok gorong ana mule. Mas Bambang. Mas. Lho, Mas. Mas Bambang. Mas Bambang, kok iki lho apa? Apa? Kok iki apa cukup-cukup ngono iku? Lho, kok gak istirahat. Oh, istirahat. Nek mule ya nek mule lho. Gak oleh leren kempon ya. Ya gak oleh. Walah rek, Mas Bambang iki lho rek. Aku Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saka abane saka? Agruk, Dik. Saka? Agruk. Lho, saka? Agruk. Lho lah agruk. Sapa agruk? Sapa iku wong wedok sing mayu ngaran sapa lho saka? Sapa Mas iku? Aku Dik, jonggomu Dik. Aku bojomu Dik. Oh alah, Mas Bambang. Dik, lho. Waduh. Aku iki kangen banget mbek awakmu. Iya, Mas. Terus kabare yo apa? Kabare selamat. Anakmu wis gedhe. Ya iki. Waduh sih. Lho. Oh, alah, Mas. Iki nek gedhe iki iso ana jenggele sakmene. Lah apa?
Ya gede ya muda gede lho, Mas. Mas. Sekolah anakmu, Dik? Ya kira-kira setahun kan, Mas. Oh, setahun kan. Kangen, Mas. Oh, iki ya apa? Ngene Dik ya. Ya apa, Mas? Awak dhewe iki mulih gak iso suwe ya. Iya, Mas. Awak dhewe soalnya jange balik. Loh, nanti Jange balik maneh aku saking delok ngrungokno kabare ya apa awakmu mek ngono tok. dadi sampean bali nang ngene perangan, Mas. Iya, aku katene balik Dik ya. Heeh. Kowe dongakno aku nyambut gawe iki lancar, rezekine akeh ngono Dik ya. Ngono ta, Mas? Iya. Ya wis tak dongakno muga-muga aja nganti ana alangan apa-apa budal lho, Mas. Aja oleh gandolono ngono lho. Ya gak budal lho, Mas, budal lho. Gandolono. Ora, sareng sampean ngabot tugas, Mas. Ngene Dik ya, awak dhewe iki abot-abote ngemban perintahe negara. Iya, Mas. Awak dhewe kudu balik, soalnya gak iso suwe nang omah. Oh, ngono ta, Mas. Lah nek bali ya bali ya, Mas. Aja cacak sedina rong dina saulan, Mas. Masih 10 tahun gak mulai gak apa-apa. Oleh. Ora bali ya, Mas. Aja oleh. Bali ya, Mas. Gandolono. Ora, Mas, bali ya. Aku Lah apa? lah ngaplokku kon kapan? Lah ya bali ya ngono lho. Wis gawe. Wis aku akali ae. Nyambut gawe opo ngene iki? Iya. Iya, nyambut gawe. Mulane angel terjunan jiwa seni Jiwa angel. seni iki sajane ngono ya gampang-gampang Ana paribasan nyawang gampang ngakoni wo. Lah mangkane iku menyambut gawe sembuwarang kalir sing penting iki telaten. Oh iya iya. Terus bakat, Nah. terus hati-hati.